Ayo diajak. Wong loro rapopo. Dicoba. Iki ketemu diajeng karo dulur pundi Jal? Sedulur nginggil. Nggih. Injih. Pirang windu taun ra ketemu, dilalah ketemu ya nasibe padha. Kok nasibe padha? Sikile pencik. Ya nembe alangan nggih Mas nggih. Cak profesi karo Mas Danang lho. Heeh. Kok sak profesi? Ayo wong tuwa ning isih cok seneng jil-jilan ya ngono kuwi. Jane iki do sapa ngendi kok iso do bareng-bareng lek kaya ngono iki. Ya paringane Gusti ki ora ngerti. Wong urip ki ora ngerti dalane urip. Kadang halus, kadang ya dalan halus wae iso kesandung kok diajak. Betul, Mas. Sing baku lek kesleo, lek sikile lara ki ora mergo duyak ndekemi rondo lho. Nek kuwi ngisin-ngisin nek kuwi Mas aja. Nek kuwi gaweane MC-ne siji. Oh ora yo. Aja cok buka kartu nek nang. Aku ora buka. Wong aku ro iki ya ora mbribik kok. Iya to. Kowe iki ora rumangsa. Ora ngono kuwi. Piye-piye. Gene isin kowe tak omongke ngono. Ya terus ke diajeng. Pajakane Sarawak asli Jerobang Dumateng keluarga ingkang kepareng karso barangipun pedhek citra pilih teh foto sesarengan pareng sumangga kategoy madane ngrenanggo. Aduh
sarapan. Lah ya ki awake dhewe iki sowan ngene Pak Kardi ki wis ping pindho lho. Lah kok kowe iki malah nyak-nyakan tekan kentheng ki ngopo? Lah Saka wong ndekso. alamate ora jelas kok kuwi tukange. Lha kowe keyboard tanggung jawab pijet Mas kuwi. Danang. Ayo kebangetan wis diomongi kidul dekso. Lah kidul teksa ki ya dawa. Ya, Aku tekan dawa. kono. Ayo kowe mau ra njaluk wong lambene ora dituthuk. Lah ya. Dhe pentongan iki dituthuk ngono lho. Oh wes aku lek tekan ping 10. Berarti sing ditakoni sing goblok iki. Ngene Pak Sukardi kono kae, Mbak. Sukardi. Ha ya. Kowe mau muni piye? Iki ya cilaka iki Mas Putu. Piye, Mas? Awake dhewe suwanene ping pindho to. Ping pindho. Ha iki sesuk wis ora nimbali meneh. Kok iso? Awe anak ragil iki. Oh. Nek ra Pak Kardi kon gawe meneh Amin, sesuk cilaka amin. tak dhewe. Ya aja nek Mas Ya Kardi wis. seperti Oh, wis ta? Supitan Mas, supitane putrane Mbak Bilih iso ngono. Oh ya mbok menawa karang yo Pak Kardi ki yo bakul dagang sing wae moncer enduk ya. Mas. Ya Tur ora nganu mantokke putra nimbali ora apa-apa ya. ya ora apa-apa. Sing baku ki rembuge. Iya. Ulang tahun pernikahan. Ora. Amin. Tuku Wis wedhus. pirang Mas Kardi? Nek badine rada akeh ya nimbali. Wah ya karangku ki wong sing piye ya? Hah? Usahane lancar. Oh iya. Heeh. Sing ditindakake apa-apa ngentukke rezeki sing Wah. barokah. Nah, Yo ngene amin. Mas, kula sak kanca saka Danang Production, yo ming nderek ndedonga ing samangke putra pinanganten Saribit dados keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin ya robbal Ya isane ming alamin. ndongake to, Mas. Anjir kok. Yo, nak yo. Bacaane